Satria muda lestari sangat. Jagan Denwani mulai berdatangan.
Sira tak kena ana paperangan upaya mardika bangsa lan negara tatak ing palagan sumpah kasatriyan
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Semenika tarian babak Satria Kamarogan. Luar biasa sekali penampilan pertama dari Mas Boy. Luar biasa. Dan hari ini Pak Jo, Ya Mas Jo. hari ini saya melihat auranya para Kamarogan sini cakep-cakep semua hari ini. Cakep semua. Oh, pokoknya. Luar biasa sekali ya. Luar biasa Mas Jo. Oh. Karena ini juga keberhasilan dari tim make up ataupun tim rias Ya. yang sudah make up teman-teman semuanya, ditambah memang postur-postur yang gagah dan juga kostum yang sangat elegan ini Pak Jo, Elegan. sehingga auranya itu terpancar banget untuk para Satria Kamarogan kita. Satria Kamarogan. Luar biasa sekali. Ya. Ya, iki wis ra krasa do ngambruk kabeh. Iki para sepuh, para pepunden, iki para ingkang rawuh mriki Pak Jo. Nggih. Mereka sampun masuk wonten ing raga para penari-penari kita Iya. yang dipun paringi macam-macam rahapan. Mari ke warna. Maneka warna, ana kembang, ana dupa, ana menyan. Nggih. Sak komplitane wis Nggih. muga-muga bareng-bareng ndongaake marang masyarakat mriki. Nggih. Lantaran kesenian budaya siang menika Nggih. dusun Kalangan Adikarto. Adikarto. Kuntilan. dipun paringi Gemaleparo Jiwan Loh Gemah Jinawi. Ripaloh Jinawi, Buyuk rukun. panjang umur, Panjang umur. sehat selalu Pak Jo pokoknya iki. Kathah rezekine Mas Jo. Ya, Nggih. waduh iki sus podo guling uming kabeh. Iya Mas Jo. Aku tak enteni kapan ini lho sing ngebas ki dadi. Iya sing ngebas ki dene jepat ki Mas Jo, Bang Rudi ki. Iya nek sing ngebas sing ngedram iki lho mbok dadi. Waduh nek sing ngeteramu menculat kabeh. Iya. Iya. Iki janjane rame ngono ya Pak Jo ya. Nggih. Nek kon sing gamel iki ono sing dadi nek sing guling ngono. Kakak. Arep guling. Ya kono tengah kono ki Kak. Iya Kak. Aku tak tabohi engko. Gue tak taboy, aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Wis luar biasa sekali pada Luar biasa. siang hari ini Pak Jos. Nggih. Soyo sore ora soyo sepi malah soyo tumpek sekabehane penontone. Uyel lah. Nggih. Oh. Wis. Iki Jeng Sania gimana? Cek ya. Ini baterai ini saya pirang persen? 30%. Piro? 30. Serah. 30%. Jaluk dicas apa kepiye? Ya kudu Iya ini. toh, di full baterai. Oh ngono, karepe kepiye? Biaya penake. Iki janjane dikei es jeruk ngono kuwi biasane mari kok Sania iki. Gampang kok tambah iki. Iya, tapi mbuh penyanyi iki kadang yo ngarani kok Pak Jo. Apa Mas Jo? Ngombe ngono kuwi yo kadang ra gelem sing terlalu legi yo ora Ora gelem. gelem. Gorengan yo ngilari. Sego yang lari. Oh, nek segono gamping iki. Oh gamping. Oh, piro-piro mlebu. Wah. Cek. Kadang tak kei sego tak kei parutan klopo nih jane entek akeh kok. Yo enak ya Mas Jo. Arep dedak ta? Suwun. Dedek. Sania. Gimana kabarmu hari ini? Alhamdulillah baik. Baik ya, sehat ya. Sehat. Oh, gimana untuk kemarin acaranya lotes-lotes di bawah pohon wit sawo? Ya, teko dinikmati wong ra dijak ya wis Iya. kok saanane. Ya mau gimana lagi Kakanda juga harus bekerja. Jaya paling bekerja. Bekerja klibak ke Pak Jati yang raja aja. Doh kono kene iki janjane nyambut gawe Pak Jo. Nggih. Ditinggal 5 dino iki jan perengut wae. Oh. Agar petuk is buang muka, ngene jan. Jadi sinis banget ya Mas Jo. Payah kok wis dinengke iki. Iya. Iki urung kelakon dadi bojo Pak Jo. Dadi Jo. bojo mbuh paling kon turun jobo. Waduh dikunci Mas Jo. Kandang moli ya. Wah, Leboke kandange moli. iya. Yo, dipun ragengaken malih. Dilanjut babak dadi GWSM. Kita kasih medley Medre. perahu layar. Iki barongnya metu ora iki? Barong sih, oke. barong sih. Kasih keliwat gara-gara Gara-gara Satria. iki. Oh iki wah. Ya wis, monggo. Blonde satu ini.
Ayo,